رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري القرآن pas dibisimis yuk sing bapak ikan ra ngetai sing anukono wis tomaku bapak umure kira-kira tua apa? Wis tua, wis tua, mana wis kesudih orang yang bertanggung jawab yuk pilih kan yuk terus ikono yuk pinggi barak yuk ke rumah kita kono ini ngarek gulung loh rumah sakit ini lho nek amang aku ramang ke sama ke ini mau dagang kaki barang ramang kosong ke jambi raya kang ramang jambi raya kira-kira ya jambi kanan wah muncul sama betul nah sampai jam betul jam berapa jam 3 berarti yo eh kowe kok ambil kedok sih lek yang mana kok udah lek sama anjo tari kudonge nih to ya iya wis pengen ngerti karo sing joget sing kuwi dok roso kae boten sing iki to sing ngene iki asli gunane sing pas mriki iki sing paru iki lanjut gak mlelat mawon iki seminggunan kang paling tidak kayak gitu aku wong sing gegeblak ngono itu maksud ayo kuwi seminggu nang tanah ora mbeda latihan to yo aja nek panjenengan aja dipeksa kon rono oh yo tetep apa pengen ngene wong karo nyanyi ngene ora mengko nek pawe malahan ngene ramang mangka dengkang ramlan pokoke termasuk sing latihan Jumat yo ora iso ya mungkin latihan Jumat bisa Pak oh bisa niki iso Dik sampean insyaallah nggih nggih padha arek ada tak umum iki nek gurune arek tak umumke samar nek engko nek ramlan ora iso ani lak enten anu niku bocah-bocane lha kok wae muni teko bisa anu yo bocah-bocane iku iya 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 kode beri isin to nek muni yo ora oh yo ngene iki muni makan anu ora aku wis nang kon alas ngirimi foto wis nyonge biar gegeblak ini Pak Ciken alah ya wah pen mau diterangi orang nganu lele dodol kuwi lho le pas final wong kowangan dodol bakso bakso mari soto bakso nduk kupat tahu karo ayam marang kae kenduk nek nek pitik vega bapak putih kok saya rambut gondrong anak iki Mas wis sadar. Api. Nek mari njuk marang sing Banyuwangi. Mapik maneh. Nek ge manyar sel malah api. Malah luwih jelas. Luwih jelas. Luwih jelas ngono kene. Tapi ngono ku arjene rada rada ngene. Ah ngene iki jenengan gamelan apa kene ngene iki? Pelok. Pelok ngono. Pelok apa jenenge? Pelok miring. Pelok miring. Peloke lak isi. Pelok doremi to. Boleh ayo pelok doremi. Oh kan tuti doremi. Iya. Oh. Tapi nganu larasi rada ngamiring wae. Berarti ki oh gedhe iki. Otak kira ki kae bocah cilik ndak ora tuku gedhe cilik ngono. Berarti iso bae lagu. Oh suku lu wae tak mirengi. Duh kecedok barengnya. Kata-kata-kata. Iki sane ngubah kene iki piye iki? Janggut deh, janggut. Jangan mas omong lah, rapat. Oh, masang rapat. Pas ilat kok, pas moto. Ya, silat. Kok lah urusannya rindu. Nek neng janggut kene ya rai serin. Ini melepuh kok kaya ciut ya. Padahal, wah aneh gitu. Enak ngepit, gak kono mbak Anta cekelar polisi ya. Ah, helm polisi newati ya, sama dek kesurupan ya ya Wong yo percuma kamu dhewe. Percuma terus ki aku jare yo mendelik-mendelik percuma to. Tapi refleks lho. Wis ana ki ngene kok iso mendelik. Omong kuwi nek tatangkeme jelas. Refleks. Apa ki? Jenenge Bagor. Glegor. Glegor. Pirang kilo nang Glegor. Pirang kilo?
Ndelok jan shooting aku. Shooting nek kono kudu anteng. Gue berarti satu saat juga perlu latihan ngobake kowe. Ketemu. Aku golek ora ketemu.